padha swara ya apik kok ngono iki dhewe. Sing sinau ning endi ya. Panu ibu kula riyen ki sering dikirimi mek, Pak. Oh, nggih omah ya. Nggih. Ngirim mek daidu ngono ya. Dadine dadi swara apik. Nek nggo gora. Iya. Karo lier-lier nang seruput. Sip. Ger Pak De. Lah rumah saku yo goket wae ki. Mboten ana sing semringan lho, Pak. Kowe iki ngopo to, Truk? Dilongkas yo. Sarung kok. Metu kopine terus pading. Kayak ya akhirnya ngono kok terus biar. Selamat sing ditangkap. Pading ya. Ayo. Kula ya purun lho, Pak. Kopi arep. Nggih. Kopi ning mboten ngangge susu niku. Kula beton nyambak kok. Lah iya. Apa cek metu? Saka lho, Pak. Lah metu tak kresek kene. Siap ini bahas apa iki? Ya. Kalis ing sambi wis Gusti kawula kanca tani yakti saka